Ndok. Gara-gara Ngopo kok polahmu nganti? Mboten masalah. lagu ayang-ayangnya tumbang sih. Gara-gara ayang-ayangnya penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali. Siap. Di Ngawi. Heeh. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara Buh. band. Band. Nggih. Berarti rong bengi Di sampeyan kene. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali ya. Nggih. Ning dalem kene. Inggih, Luar leres. biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jan remen saestu lho niki. Ha, iya. Ditanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé Inggih. piyai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Inggih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul ya. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Enake dalange sinten nggih? Ngoten ta? Iya. Kula jawab, anu mawon, bapak kula mawon. Iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu Bapak Tiri. Oh, Bapak Tiri ta? Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat Bapak Kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas jenengan. kosong, lah, iya. Alhamdulillah. Malah kosong terus mau Pak sama. Ya ora. Kaping ujal lek kondo ya wis suwe banget to. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Neng jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dek niken Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emah lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bangsa halus ngono. Ngendikan kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa krama. Nggih. Heeh, terus? Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi ya sing kepenak. Ora Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku le penak Lah ya ngene-ngene. Tata krama. Namanya sopan santun, you know. Oh, jasa madhep rene kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penak ngeten nggih. Penak Bapak. ngeten iki jenenge sopan santun Niki tata sopan krama santun. udo negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah Kuwi iya. lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Kok ngene kok diseneni. Piye? Oh kaya mau. Ha saya ngomong piye? Jasa. Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Ah iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Adab Nek karo wong adab tuwa, kalau mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Enak. Penak piye, Met? penak piye? Wis merasuk Ora sok kok terus kowe geblak piye terusane iki? Njenditen Maksudnya- Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku Aku ora jendet-jendet melu-melu. sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampean melecehkan. Nah, Kuwi jek cah cilik lho, jek SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuki maksud sampean ki perkang mengenal. isore, Dik. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku sok termasuk krawuk, Dik krawuk. sabar Dik ki apa to kok sok. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Lha ki Lah aku adikku. apa nganggep Lah sing semeter? diomongke kenyataan dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Lur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe Ngapa? piro? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 sak samene dhuwur aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa Jadi jenenge gizi buruk. Gizi buruk. Eh? Iya. Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Banten aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Yo yo adek mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku enek cah kondang, cah misuwur, cah populer biak wade. Tahu niki tenggene Pak Suhadi. Iya. Omong nih. Omong nih piye? Dek niken ki adikku lho. Kok iso? Ora iso. Wong niki- kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Nanti buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Nggih. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jen nom wis tuwa kowe. Kowe aku karo anak. Wong kowe lahir kok aku jagong ning nggonmu kok.
kowe dulure kondi? Lho opo? Wong tuwe aku nek kowe jago. Bojonegoro. Ditengakne sik. Mantene. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia. juga Mas Rema. Rema. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah kuwi sing penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- ora termasuk dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak ndek pembantu kaya aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Iya, niki pripun, Pak? Nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki ketara nduk gak beres nih kan. Ngomong apa? Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya, benar. Aku dari apa Prigen, itu Prigen. loh, apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe weruh. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndagel Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pas kowe macak ganti. Kayak aku digacak karo wong mendem-mendem. Amin. Tua apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi to. Bedol es batu. Ya teng mereka nggih merdamel. Di situ enak sekali loh Nih hawanya Oma, di. nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh. Oh, ngono. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Lho, Inggris. Inggris. Inggris pedhot Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo boleh. Nice one. Wah. Sungguh fu wai. Si kuak fan. Oke. Bung bung pisi bung wai. Si kuak han. Apa? Si kuak han. Sipoan. Aku gelem ya. Sira ngajak sipoan. Ojo. Gak ta? Iya. Si kuak han. Sipohai. Oh, kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ra Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Ini Wah, ini aku cinta apa, Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Ora ro. Gak iso. Teng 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 teng. Wih Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Gak sah. Kene tengah. Lagu Sino. Contohnya. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Gue gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao ta le trong. Hai hong ham bao ta le trong. Poi. Hai hong ka ba ham bao ta le trong. Le trong sa pai. Ayo. Aku ngerti nih. Ya udah, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Dan serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Komet ki mari elok dik nikah iki. Mas. Tenanan kene iki serius kok. Lah ya iki ya serius sing ngrungono masa teko teletong sapi barang. Wonten mamundhutan. Apa? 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 Apa penae? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Injih. Oh iya. Sekolah ditutupno, muga-muga tambah moncer Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Komo golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Hah? Wis to tenang ku sing sampean golek duit aku sing nunggone ning omah. Ya. Oh, gua anggap ngepet. Monggo kira-kira gelem Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Nggih, Benowo. nggih, Terus Mbah Sugeng Nuwun dalu. rawuhipun. Bapak, Heeh, saking Pak D. Oh, Mbah. tak po. Iya.
Ninggal katresnan nggih Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak biar dibawani apa ngono nduk kan. Hah? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bawa bisa dibedake. Oh nggih niku. Dek Niken Salindri niku nampun bawa auranya keluar Pak. Wah iya. Pas Suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Wah, luar biasa. Pokoknya juara saniki. Juara jenengan kecamatan. wis luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Ndah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe Ndak putri. aku wis seneng kok ndang. Poma kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak meneh gedene. Ya gak betah. Aduh. Rinasa saya rasa Kaya bledek suarane. Ampun kesupen Pak, niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi niku? Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing digawe. Sing Sone duwe gawe. gandan Pak Suwedi, terope gadane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, Ah, luar nggih. biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. Oh, Didal tengah ajeng niku. Kok ngajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa kok ngangge son piyambak terop piyambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok ngono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok sok. Sepurane Dik, sepurane Dik. Senenonon Ken. Sajok sampean ke Hongkong aku ora wani apa. Tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kong. Barang Niken nyuwara sakmene kae klakep dong ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benowo langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Powere luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya. Ya. Sumanding si sehmu Cakomet. Nggih. Mongko Niken iki lagi watuk pilek lho. Nek iki Suarane kuwi kaya ngono. bayah. Lho kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya, Pak. Heeh. Ketake lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, ampun esuk mari. Gampang. Ya, iki ngebasi we. Nah, ya. Nduk Niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, heeh. Luar biasa. Wah, Dek Niken, makin sehat pokoknya nggih, Dik.
Niki luar biasa. Nggih. Kanto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng ngene YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok kakak. Oh iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Oh, Dik Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Ih, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok bukan. Ini lho kemauan niki saestu. Kemana niki? Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu apa? Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono. mahal Sampeyan ngono. Madep Rono ya. Heeh, engko Tak suruh Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. aku soalnya nek apa nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Wis culek kena Wis iring. to. Wis, Walah. Ndak Pak. Wis. Kok ora iso ndelok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Nggih. Langsung sampean kesana dulu tak panggil. Ya ora no. Cek permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suhadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho sampean. Aku gayane ndelik ya. Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Ndak Saja kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Iya. Allah. Weh, kau kembari. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Ardi. Pengen mila gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan apa ya? Wayang ki. Wayang nek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak nih kan salah tingkah kan. Oh tidak duet teman anu pojokan kaya belek. Belek. Ini lho. Delek karo moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, ini lho yuk. Sampean malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki keadaane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini kok Nenek kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok asok malu-malune wong cah elak kok. Untuk maju Mas, untuk maju. Aku takut. Dik nih kan. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng ngene. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene, ngono lho. Ya, Bra. Serang kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocahe ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocahe meneng. Ini wis kersane sampean gawedi ibaratnya aku ki niken sih. Nggih, contoh sih, contoh. Berat iki. Niken kok njiblas. Dimen saya Langsung lah nek wong kok wis kono dhewe wis urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti bocahe rada rene kuwi ning sakono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Iya, maju. Dadi responnya wong lanang ki piye? Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumut tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerati garese ngono ya. Polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik niki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iki kok Kuntilanak anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lapke kringete ya. Ngono elere ngomong nyapa to. Kaya aku karo Weh. bojoku. Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mong
Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane dhewe. Iya. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kowe. Omong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek Masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki kok. Izinkan. Suaranya ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Sebuah lagu untukmu. Dan Sebuah lagu. Sebuah Lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, ranti kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Arti jenenge kok Parti, kok ya. Parti. Parti tanggoku bakul pentral kuwi. Mas Arti, Malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Sedang ini saksipuna merupakan loh, Mas, ya. adalah salah satu yang ingin aku. Nyanyi. Kan yo koras kene terakhir. Iya, podo nanti besok ben ya podo. Keras. Dang. Ya. Setelah pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladuk ya Di. Ya, calonnya tuku LPG. Ayo. Ayo nyanyi apa? Masa ora takon-takonan wis suwi ra ketemu lho. Tak wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Alah. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. Pujaning sih mawon. pujaning sih. Oh ya. Ayo. Dan. Yo, krimingane. Sing lanang kringete sak jagung-jagung, Bro. Nah, piye, Met? Biasa. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo Kawan ngene iki bayi tipe ini. kuwi sing kalemnya Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan. Alah. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Budwi nikan kali Ardi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Biasa. Matur Aku nuwun. gak suka ini aku. Kenapa? tadi? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho, dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Urung ngerti kahanane Lugu. Dawan lain. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu ayo. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Tintingane Mas. Kamu melok kadung melok nang tengah. Pelok Mas, pelok. Guyon iki guyon. Malah Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. sik. Dicukur. Cukur e. Kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya, beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur Nek panganan. dicukur ki dipotong. Dipotong. Sik Lanjutno Mas, lanjutno. Sabar. Sabar, Dik. Aku tak tek dhewe lho iki kok. Enggak, ojo. Aku yang melok gemes yo. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha jumeneng ndek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Nek tanggane kebakaran dia Wah, mesti lah lho kari. bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya lah ngene iki berarti sabar, Kalah. sabar karo bojone iki manut. Neng aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sampean yo komplete, Bang. Blete. Nemen to. Pelit banget tikungan nek. Tapi lo untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis kemplete apa meneh digawe ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gedhe.
Paling gak ketok gagah nomor ndase kuwedi iki piye Lah to? kan awakmu cilik ndase ora. Enggak usah. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Wis ta sim jauh. Kisbe. Oh iya. Judule modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Nggih mah jane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa saged nampa telepon. Nggih. Pancene makarya lah teng inggil panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya niken ya. Napa niki Pak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Jayanya moko botongo, padha jayanya. Ngapunten Pak Iki Suwati. cerita saka Waras. Balik. Duh, kok balik gitu. Wis tak warasno kok mbok balik meneh aku mau tak bolan-baleni soalnya ana cara kok nganu kuali. Balik piye Ini to? sih bener. Sing bener kan ana Ana cara caraka. kok. Moga badhang. Lah ngawur iki kok Data Sawala. Ayo doto sik, Dik. Lah odo to sik, ya sik tak ngapalne sik ya. Ya. Bar iki nyanyi kuwi ya. Ya. Heeh.